kang suka rondo. Kalih juragane tahu, Mas Ramdan. Besok kan pindah rono. Mbah kapan? Tanggal piro, Bos? Sesok kan dikabari. Oke. Santai ki urusane Mas Gilang. Ora saya, nyanyi dhewe apa piye? Ora ya, kepeane Mbak. Ora apal. Masih kembali Santi Laras. Monggo Bos. Alah alah alah. Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi turutan saklisian. Sing tak pikir rondo teles gunung kono, dadi manten sepasar kok wis pisahan. Kotot panggung pamukir asmara tenang. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan kripis ing mangsa ketika dodo manis tansah ketat ning mata. Lagune Kadar Flowers. Iya. Lara bronto disuntik ora tumomo. Oh ya. Lara kangen disuntik kok malah nemen. Lara rindu dicamoni malah ngeluh. Bisa mar bojomu Terus jam itu kita-kitaan jangkatmu. tenane ora dijangkut. Kita-kitaan pipimu. Pipine gede seseh. Terus jam 09.00 kita-kitaan gagahmu. Terus jam 1 lampu terus tak pateni. Ayo juragane tahu. Gaya kembali Bos. Nek nang endi-endi ki ngono, Mbak. Nggih. Sinden karo ngene ki aja ngarep-arep. Oke. Ayo Bos, iyo. Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi turutan saklisian. Sing tak pikir rondo manis wetan dalan. Iya. Dadi man sepasar kok wis pisahan. Wis tuwa tekan korek kok. Kotot manggung pamukir asmara tenang. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan krimis ing mangsa ketika dodo manis tansah ketat ning mata. Ayo Mas, ayo. Lara pronto disuntik ora tumomo. Lara kangen disuntik kok malah nemen. Lara rindu dicamoni malah ngeluh. Bisa mari yen kowe dadi bojoku. Terus jam 7 kita
Turu jam 09 ketoken gegemu turu jam 1 lampu tresna batene. Sampun kabiyarsa rondo teles. Wis Mas Ramdan. Wis entek. Sik tak takon juragane sik.